Para sedherek ingkang dipuntresnani dening Gusti, wilujeng pepanggihan kaliyan renungan padinan GKJ Purwantara Jumat Pon 11 April 2020 kawaos dening Nathan saking Pepantan Kismantara ingkang kaparingan ira-iraan pasrah ing astanipun Gusti. Kapendhet saking Mazmur 3:1 ayat 9 dumugi 16 ingkang dados ayat nats saking Mazmur 3:1 ayat 11. Nanging kawula kumandel dumateng paduka Yehowah, kawula matur, paduka menika Allah kawula. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti, rahayu saben tiyang ingkang mirengaken lan dipun estokaken wonten ing sauruting gesangipun. Haleluya. Amin. Para sedherek, menapa panjenengan nate wonten ing kahanan lindhiyen? Lindhiyen menika kadadosan awit posisi sare utawi rikala mapan tilem boten wonten ing posisi ingkang leres, nanging posisinipun saged miring utawi murep. Ananging menapa ingkang kedadosan rikala tangi, temtu karaosaken badan menika angel dipun ubahaken lan menika ndadosaken raos ajrih, kuwatir lan ugi bingung. Inggih mesti mawon wong karep enten ananging raga boten saged dipun ubahaken. Menapa ingkang panjenengan lampahi rikala wonten ing kahanan lindhiyen menika? Mestinipun wonten usaha kersanipun saged enggal tangi. Menapa nyuwun pitulungan tiyang sanes kanthi bengok-bengok ananging swanten boten saged medal? Menapa wonten usaha kangge ngubahaken badan kita? Utawi menapa pasrah ing pandonga sawetawis nyuwun pitulunganipun Gusti. Awit kahanan menika boten sakal saged tangi kados ing padatan. Sesarengan kita badhe ngempalaken piwulang saking Mazmur 3:1 menika. Para sedherek, Prabu Daud wonten ing cariyos menika nembe wonten ing kahanan ingkang boten sae-sae kemawon. Awit raganipun ngancik wonten ing yuswa ingkang sampun adi. Saged pun wastani kakiyatanipun boten kados rumiyin rikala taksih nem-neman. Karosanipun sampun tebih bentenipun. Wonten ing kahanan sakmenika raos wasumelang tansah karaosaken ing pagesanganipun. Prabu Daud nyuwun pitulungan lan pangayomaning saking Gusti. Piyambakipun ngraosaken panandang ugi pangraos ing manahipun ingkang sampun ringkih, nanging ing pungkasan Prabu Daud milih pasrah lan pitados dumateng Gusti. Ayat-ayat menika nelakaken gegambaran ingkang cetha babagan kaliyan pasrah ing astanipun Gusti. Prabu Daud masrahaken sedaya kahanan lan pitados ing pangayomaning Allah. Senajan kahananipun angel, raos pasrah ingkang tulus menika ingkang paring panglipur saha kasantosan wonten ing gesangipun Prabu Daud. Pasrah ingkang dipun aturaken dening Prabu Daud ing Mazmur 3:1 menika enten sesambetanipun kaliyan pangandikanipun Gusti Yesus nalika ing kayu salib saderengipun seda. Saking Lukas 13 ayat 26.
Para sedherek ingkang dipuntresnani dening Gusti, ngluhuraken kapitadosan dumateng Gusti Allah menika nélakaken bilih urip lan pati kita menika wonten ing panguwasipun Gusti Allah. Wonten ing kahanan menapa mawon kita dipun wulang kangge pasrah saha pitados dumateng Gusti minangka wujud saking pengaken menawi Gusti Allah ingkang ngendhalekaken gesangipun manungsa. Saged dipun wastani pasrah menika pratandha iman, pasrah menika wujud pangayoman, ugi pasrah menika wujud kasetyan dumateng Gusti. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti, nalika gesang kawula kebak ing kasangsaran lan ugi kahanan awrat menapa dene wonten ing kabagyan gesang kepareng kawula tansah mitadosaken badan lan nyawa kawula wonten ing setunggal asma Gusti kawula Yesus Kristus. Amin.